Lek ngandake becak ora mau ora dipraktekke nganggo tungkak. Sapa? Lek ngandake wau lho. Kon maksudnya kowe kon nungkak saiki kok piye? Wani ye. Aturah. Aku ya duwe tungkak lho. Nungkak kowe wae pira uwen. Sing mau nampa amplop saka penggemar nyuwun lagu. Sapa? Tatin. Ayo Tit. Monggo disepoti ora? Apa? Ayo manut aku kok apa? Monggo Mbak Tatin. Atur manten. Mbak Tatin sinden berbobot. Bobotipun langkung saking 8 dasa. Poe mau. Bobotipun piye? Langkung saking 8 dasa. Wis tau nimbangke aku kok. Ya urung ning ya mbok menawa kok ya. Mbok ora sok ngarang. Ayo 40 ki rak tau padha karo 8 dasa. Iya. Kemae entuk nawala layang apa? Niki nyuwun lagu. Lagu apa? Ali-ali. Nah, heeh. Ana dite ta? Enten. Ah iya, topek dhewe mesti. Lah mau disukake jenengan moh. Ah wong semuni ditip niki nggih Mbak Tatin. Nika menungsane wonten aku ya. Saking Pak Dukuh nang Seri. Mang paringke dhewe. Menika nek sing nampa kula mesti melirik mripate. Lah ra tenan to. Soale dhek kebacut krungu swara Tatin ngono dadi tumrape Tatin dienggo dheke mula takon ngekeke langsung. Oh iya. Aku tahu kok nggawa dite kono sedina iki boyokku kumat. Mergane ngapa? Mbok ora ngapa-ngapa nek liyane iki tak gawa ya ora apa-apa lho. Iya paling pasang raja. Sajake kok ya. Dasare encok kok nyalahke aku. Ya ora, aku kok encok ki encok saka ngendi? Sehat walafiat kaya ngene kok encok ora. Nek kowe kuwi lemu kaya ngono kuwi ngati-ati. Gajih ki saya mendesak menutupi saluran darah jantung hati-hati. Mula kowe mau tak delokke anggere bar mangan mesti sesek to. Pati urip ki ora mergo lemu karo kuru. Mergo sapa? Mergone Gusti Allah. Aku rak menungso. Lah nggih. Aku sing tak omongke baterai. Baterai kok digajihi piye? Iso wae. Aku wis tau weruh urung baterai HP mlembung kae. Nggih. Ah kae mergo kokean gajih. Ae rak terus modar HP-ne. Kuwi padha karo menungso angger gemlembung kek. Ya ora kudu mlembung kek ki. Ha iya. Senengane kok. Ya ben sehat, Tatin ya sehat, kabeh iki ditungake sehat. Lho aku ki ngene iki ya ming dienggo anu kok lahir tok nek batin ya tak dongake sehat. Iya, dene tak dongake sehat ora gelem ya wis mangsa borong. Piye? Piye apane? Le ndonga mbok sing apik. Ayo kowe iki ben sehat. Wis jajal aku tak ndelok lemu nglanggam ali-ali. Lah napa? Ayo wis tak deloke ali-ali iki ora sembarang wong iso nembang lho kuwi. Nggih, kula wau dadak ngapalke ra apal-apal. Ngapalke nampa dit sak penake ra. Sing jeneng tukang becak kae iki entuk dit yo genjot nganti gembrobyos Saiki yo manggari nguntir no. Apa? Becak motor? Nguntir piye? Nguntir gas lho. Mau nguntir apa? Ayo sak rak betor. Ayo jenengan ngandake apa becak to? Becak karo betor iki beda. Betor. Betor becak bermotor. Nek becak iki ling garap saka tungkak, mula jenenge becak. Ling garap? Ling genjot nganggo tungkak. Nek betor iki nganggo motor, beda. Ora watoni somong kowe iki ora. Lah iki ngandake pedhot. Dene iki Suwardi Center iki wonge pinter-pinter ming. Lah ngandake becak ora mau ora dipraktekke nganggo tungkak. Sapa? Lah ngandake wau lho. Kon maksudnya kowe kon nungkak saiki kok piye? Wani ye. Aturah. Aku ya duwe tungkak lho. Nungkak kowe wae pira uwen. Iya. Iya. Jenang kula. Ya, angel lho iki arep mung jenang kula iki angel. Ya engko nek kleru ya di ngapura. Ngapa wong wis pentas kok kleru?
Nek latihan kuwi kleru wangun. Ya ora Pintas kok apa-apa. kleru. Wong iki kanggonan salah, lali, apes lan apa? Piye? Dijawab no. Apa? Salah, lali, apes lan Wong kowe ngarani kleru. lah apa? Wong ora tau gatekke menungso kanggonan ino, Ino lali, salah, apes Ya lan. meng kurang ino kok le. Yo tetep ora entuk kok. Arep ino iki dibutuhke. Ino iki apa sih? Ino iki napa? Ora ngerti. Oh, Nek ini aku tahu. mana? Mana? Ini. Tomone ini. Gini was saking Pak Dukuh nang Sri mbuh sapa jenenge Paijo mbuh sapa? Ya kurang ajar to kowe. Pak Dukuh nang Sinten? Sri. Pak Jamal. Hah? Ambuh Pak ra krungu. Jawadi. Oh. Iya, heeh kuwi. Ayo wong kupinge soak ngono kuwi. Lah, Wong Jawadi kok dadi Jamal. Pak Jawadi, non Pak Jamal. Kaya wong budhek omong-omongan rubung budhek kae lho, no. ya kan meh padha meh. Kowe nek ngerti omong Tatin iki dientukke wong budhek ngono lucu mesti. Saka nyinden ngendi Tin? Ora udan kok payungan. Blonjo apa Tin? Nganggo ya. Apa kuwi? Aku wong budhek musuh wong budhek ki ngono kuwi. Ayo. Jenengku. Wis. Jeneng kula Klali aja lali Ino neno. ali ali Mesti lucu lho nek aku ya sesuk arep suatu tak praktekke kok. Iya. Golek apa? Golek wong budhek loro arep tak gawa ning omah. Iya nek pas prei kae. Mangan urung kae nganggo ya. Aku ki takon regane. Weh iki wis manak loro. Mesti lucu tenan. Dosa kowe nang ngono kuwi. Ya ora wong minta kon omong-omong tak kei dhuwit kok. Oh iya. niki sule kula aja dianggep Aja dianggep. apa sih? Ayo ora apa-apa. Sinden nek sinden milenial ya ngono. Soale nek tak jak omongi malah limo semaur gimana? Lho, pentas Jawa kok gimana? Gimana ya? Apa sih? Yo men ketok kemayu. Kemayu ki nek lencir kuning cilik. Lah iki kurang kuning apa Kuwi pi? kemampleng nek semono. Wis nganggo klambi kuning kok ya mesa kurang kuning. Sapele Ngopo e, Mak? Kenapa ya? Aku bayangke wong budhek wong budhek. Sing siji diseneni, kandhane ngayal. Sing siji mah. Wis tak pangan kabeh. Mesti apik mesti. Nek ra entuk golek wiyaga loro dikampleng nganti budhek. Aja.